Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ya ayyuhalladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natamisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha musaddiqan lima ma'akum min qabli an natamisa wujuhan wa kana amrullahi maf'ula innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa may yusrik billahi faqad iftara isman
isman azima wa man yusyrik billahi faqad iftara isman azima. Allahumma arhamna bil Qur'an wa jahulana imama wa nura wa huda wa rahmah. Aw madzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Ya ayyuhalladzina utul kitab kang diparingi kitab. Sapa sing diparingi kitab? Amanu. Wong sing diparingi kitab sing dimaksud yaitu Yahudi maupun Nasrani. Ya ayyuhalladzina utul kitab kang diparingi kitab. Aminu. Aman. Diperintah supaya iman. Aminu imana sira kabeh bima nazzalna lawan ma bima barang nazzalna Kang diturunake nurunake sapa ingsun. Nah ditanono ingsun Allah. Bima nazzalna kan barang kang wis nurunake sapa ingsun. Musaddiqan kata sadaqo benerake musaddiqan barang ing hale benerake. 5 6 7 mari 5 apa? 6 gua tulis temenan 5 maring barang ma'akum satane sira kabeh sira kabeh. Apa Pak satane? Musaddiqan ihare benerake 5 maring barang ma'akum satane sira kabeh. Wong kang diparingi kitab wong Yahudi wong Nasrani imano kelawan kang ingsun turunake sing benerake maring barang kang sartane sira kabeh. Maksudnya supaya iman marang Al-Qur'an. Bima kan barang nazalna kang ingsun turunake sing dimaksud yaiku Al-Qur'an. Musaddiqan 5 ma'akum benerake maring barang kang sartane sira kabeh. Sartane sira kabeh iku apa? Taurat maupun Injil. Min qabli saking sadurunge ana tak misa yen tau ngerubah muter wujuhan pira-pira wajah panarudha mongko balekna sapa ingsun ha ing wajah wujuhan ing pira-pira wajah panarudha asa kata raddada balekake panarudha dhamir nahnu mongko balekake sapa ingsun ha ing wajah ala adbariha ala
ing atase adbariha mburine wajah. Dadi wajahe diputer madhep nyang mburi. Wong sing diparingi kitab imana kelawan kang ingsun turunake rupa Al-Qur'an sing benerake sartane sira kabeh yaiku kitab Injil Taurat sadurunge wajah iku diputer ing atase mburine wajah ala adbaria ing atase mburine wajah. Dadi wong ahli kitab dikongkon iman sadurunge wajah iku diputer sing ning ngarep diwalik dekek mburi. Aunal anahum utawa nal anahum asal katae la'ana laknat nal ana berarti dhamir nahnu hum wong akeh aunal ana utawa ngelaknat sapa ingsun ing wong akeh laknat asal katae la'ana nal anahum nglaknati sapa ingsun ing wong akeh kama la'anna kama kaya la'anna nglaknati sapa ingsun kama la'anna kaya oleh nglaknati sapa ingsun. Kamala anna kaya oleh nglaknati sapa ingsun ashabas sabti kang duweni dina Sabtu. Eling critane Minggu. Nek wong Islam iku Jumatan. Nek wong Yahudi iku Sabtuan. Diajak perkenalan. Lek wong Kristen apa? Mingguan. Padahal wayahe kan apa jenengku? Wong Yahudi sing dhisik kan Sabtuan, mari ngono wong Nasrani Mingguan. Wayahe wong Islam kari Senenan ngono ya. Jumatan. Iki didhisikno malahan Jumatan. Dadi wong Yahudi dina Sabtu gak oleh ibadah apa? Gak oleh nyambut gawe kok ibadah tok. Terus nek dina Sabtu iwak iku ngantang, ngerti ngantang? Ngantang mundur. Ngerti istilah ngantang. Iwak iku ketok kuwabeng nglerap iwak tok, ngono lho. Padahal nek dina Sabtu dikongkon ibadah. Ya apa iki rek? Etoke iwak akeh. Mergo wektu iku di daerah pantai. Akhirnya gak sida Sabtuan malah golek iwak. Akhirnya dilanati dening Allah dadi Mingguan. Jumatan. Dilanati dadi apa? Kethek. Ele muga Boten kunu kira datan khosiin. surat pira iku? Surat 6. Al-Baqarah ayat pira iku? 106. 26. Iya ta? Saya bukan agar muni akeh tinggale. Masih kani ya iso. Goro. Agar muni ya goro. Kelu. Bener ta ya 26. Ayo dicek. Syukur muni ya akeh tinggale. Kunu kira datan khasiin akhirnya dilanai dini Allah supaya dadi kethek. Wis dadi kethek kan. Wong kaya ibadah kok golek iwak. Mulane aku mbiyen lek kliru wis mawur to. Pinten? Kalau ono kok. 56. Hah? Ana langgar dijumpa. 65. Aku sih. Hah?
Fakul nalan kunu kiradatan khasiin. Walakat alim tumul ladina tada minkum fis sabti. Fakul nalan kunu kiradatan ayat 65 sampai 26. Wah, ayat 65. Au dimam au nal anahum utawa nglanati sapa ingsun ing akeh kamala anna kaya ale dilaknati sapa askabas sabti Ing pira-pira penduduk dina kiamat. Sabtu. Wong sing diparingi kitab imano kelawan Quran sing benerno kitab sing satani sira kabeh Injil Taurat sadurunge wajah iku diputer wajah nek ngarep dekek mburi utawa ingsun nglanati ing akeh kaya oleh dilaknati askabus sabti penduduk dina Sabtu wayahe Sabtu wayahe Sabtuan malah golek iwak lan aku mbiyen sik cilik nek dina Jumat sing nek kali diparani karo wong mulai Jumat iki ana wae liwat di Sabtu dadi kethek lho kan didendeni Sabtu dadi kethek sama biasa Jumat-Jumat Tapi wis ketek. didendeni ana wae liwat di Sabtu dadi kethek lho kan. Ya ayat iki. Terus wakana lan ana apa amruwi perkarane Allah iku maf'ulan katae fa'ala apa fa'ala yaf'ulu fa'lan wa fa'ilun wa dzaka maf'ulun uf'ul la taf'ul maf'alun mif'alun apa fa'ala? Pekerjaan. Gawe maf'ulan digawe dilakukan dilaksanakan. Jadi supaya wong ahli kitab iku supaya iman kelawan Quran. Pak maf'ulun. Inna ja'ala fi anakim lakoni. Jadi supaya wong ahli kitab iku iman kelawan kang isun turunake yaiku Al-Qur'an sing benerake kitab sing sadurunge wajah itu diputer wajah nek ngarep dekek mburi Dadi ku ancaman kanggone wong Yahudi Nasrani supaya iman kelawan Quran. Anal anahum kamala ana ashabas sabat. Sabat wayak iki. Yaiku wong sing ngliwati batas nalikane dina Sabtu. Mergo ketok iwak akeh. Akhire didadekno apa? Kethek. Wakana amruwai maf'ulan. Lah iku perintah Allah iku dilakukan perkarane Allah iku terjadi dilakukan. Sari sini ada pertanyaan? Gak takon iki paham tak gak paham blas? Sehingga gak iso takon, mergo gak paham gak iso takon. Apa tanjene mergo wis paham sehingga gak perlu takon. Bukaan surat Al-A'raf.
Surat ke-7 ayat 166. Lagi. Oke, ketemu. Gun, pindah. 166. Al-A'raf 166. Falamma atau amanu anu kulna lam kunu kiradatan khasiin. Wis dadi kethek kon. Nggih. Simsalabim. Dadi mergo apa melanggar dina Sabtu. Lah nek ana wong Islam wae Jumatan gak Jumatan. Padha waalaikumsalam wis. Ya. Surat Al-Maidah. Surat ke-5 ayat 60. Weh, ketemu. Oh, kok ngomong di ketemu surat Al-Maidah. Qul ha unabbiukum bisyarri min dzalika masubatan indallah mal'anahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wa khanazir wa badat taghut ulaika sarmakana wa adallu ma'an sawais sabil. Dan Muhammad ana ta ora nyritake marang sira kabeh sak elek-eleke mengkono iku. Panggonan nang kersane Allah. Wong sing dilaknati, dimurkai, terus didadekno di antara mereka qiradata wal khanazir. Kethek karo khanazir apa nazir? Khinzir, Kapi, celeng, babi, wa badat taghut, lan nyembah taghut. Taghut itu segala sesuatu yang disembah selain Allah. Ulaika sarum makana wa adallu an sawa'is sabil. Saele-ele panggonan lan luwih sasar saking dalan sing lurus. Nauzubillahi Baik, dengan itu ya kelakuan yang Yahudi. Dikongkon iman gak gelem Iman. Dan malah menentang. Jadi sampai sini ada pertanyaan. Mohon. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan kepada kita. Amin. Amin. Allahumma faqina fiddin, Amin. Ya pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihin nusyur. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. A'udzu bika minatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina minal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq lana sabra sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.